peteng yo. Ketok yo, Bang. Lampune piye nek nganggo laser le? Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam iki, selamat berjumpa lagi ya di pukul 7 hari ini. Ada ya, ini Mbak Siran, ya udah ngomong. Anu guys, ada pembagian zakat fitrah. Ada pembagian pentol bakar yang borong sapa mas? Anu wong kono lho. Wong Cepu ya. Wong Cepu iki anek bakul pentol keblasuk ning omahku, guys. Yo iki Bang Priyo, terus anek klunting kono negarane kemajere kon ngendomo ning omahe maknya. Ya wis muga-muga berkah barokah. Ayo muga-muga didongakno lancar nek mergawe. Amin. Murah sandang, murah pangan. Amin. Bakule yo ndang laris kotho omah ndang iso pacaran. Ya we ndang padha jungok tak sote. Nah, ngene tak ples ngene. Ya, mang dingarokne ketok. Iki, guys, bakarane, guys. Eh, waca lubang aku ora ketok mataku. Ki wong-wong ki ada malah ada yang di sini, ada yang di sono. Iki wedhus lanang. Wah. Eh, cah cilik-cilik pira ndang hitung? 6. Pira? Rene antri Rene jungok kene. Iya, iya. Oke, kono dalunggo. Kono jungok kabeh kae. Sing klambenan ora katokan ndi kae? Ayo ndang jungok kabeh le. Jungok kene le. Gak klambenan. Ya engko nek dikeki langsung di syuting ngono ae. Karo waca lho Bang, aku gak ro. Pembagian, guys. Rezeki. Anak rezeki tak terduga iki. Ri, kowe aja njungoke ngadeg ti sing ewangi ngadahi ti. Sing andom ayo ti, ewangi andom. Ndom ta cilik-cilik kuwi. Ndom sik ning kene antri. Mboke bareng Mamedun. Antri. Saskia njungok. Satu-satu. Ayo maju Binga. Kene kene lha iki lagi bakar le ya. Berkah baru kene. Eh sing mau ya wis diwana sing gelem dere. Iki lho kene. Ki ayo. Ndang le. Makasih, Bang. Kae kae Bima kae. Eh nek mulai bareng kok nek gak wani cekeli ndokem. Ya Allah. Eh kowe Las, kon mulai bareng iki lho Las, kon bareng bocah. Jangan lupa tap-tap layar ya, guys. Bang Priyo lho. Ora iso kowe nyekel ngonoan kok kok malah ribet. Apane sih, aduh. Apane. Sik antri ya, Le ya. Eh, Mbak Juar sih gawakno sak ada ya. Le, gawakno baju. Iya. Eh bocah kae mulih mek klambi iki, mek klambi. Sopo iki mulih njupuk? Kae. Jeledeng. Dilae Bang Priyo ndek ngene biasane bening kok dadi kaya ngene. Ya nganu hewane akeh kaya jenenge ngene. Eh iki nganu lampu sik. Ya sik, ya ndang adahi ya, Bang. Aku pengen ngadahi kok salah gak wani aku. Lungguh mak kok. Eh tuku. Iya, nah, wis nang cukup ya. Oke, makasih. Ngomong piye? Rel ayo rel. Parel wis. Sing urung sapa? Kae kulonan Jen. Ndang Mek. Jen Aldi Angga. Ele, ya Mbak Juwase le. Ya Mbak Juwase sik ya. Marjen ya. Eh ndang juga kono. Ya wis mulai oleh. Ya wis mulai oleh. Ya sing wis oleh mulih ra apa-apa. Sopane sak cilik sing urung? Wis kae kae. Oh iya. Ambe Mbah Juwarse sing ngewangi mae. Sak cilik. Sak cilik ya. Iki sak cilik ndi kalau ya kalau. Maju. Le ora tuku ndek wedi masane tuku ora ora kae. Sambel dah yo. Las ber didoli tare anak Elas rewel. Ndok kuwi nang arep. Eh, gua kulo jeneng kene. Ya, gua. Ya iya. Ya wis. Oh, pani buah. Tenang. Wis, wis apa-apa.
Lanu doli, mae doli. Mae iki yo. Yo mae doli anake purik soalé. Kayak anak tahu yo tahu, anak pentol-pentol ngene. Oke, guys, ada yang purik di sini. Sik sabar. Ndek mangkon dong sik mo. Langsung bakar akan gundung mari. Iya. Terima kasih berkah barokah rezeki terancar. Oke. Amin. Amin. Ya. Tak kira Om John, Mang. Tak kira Om John. Ase habis kok. Ase bisa edit, Mang. Iya. Aris Keri sing di omah. Wis lah, wis dikelola, wis dikei. Kei adana Mas, adana Mas. Sik sik las kok ngajak mule. Apa pure ya? Pure ape diguwak nang sarpring jerene. Apa lek? Ya apa ya wajan. Sik wis. Ya kei limo Mas. Nah. Nah, wis ya. Engko nek pati rene ya barene las. Anak ndang setara sik las. Neng di, neng di, neng di rekreasi nih. Pengen neng Semarang. Oke, ya. Neng Cile Malaysia. Apa yang dulu gubuk asmara bambu. Oh, ya. Apa yang dulu kukarama. Si, lagi bakar. Bakar nih. Mau saya ngantri neng gurih aja urung itu kok. Sabar. Santai jaka. Uman kabeh, uman kabeh. Lobat bakule cekli elengku. Temen rombonge. Ape dibakar dhuwit mangan. Heeh. Heeh, tarae. Sing mangan wis bareng bakar ra barbar. Sampai wong sing bakul sampe langsing. Geran. Tapi lo blam mo koyo mangu. Sore manya akeh ning dhuwur ya. Kalau kok dhuwit. Wes. Wes, jatuh kaki kan belet. Wes bak sesuk teko nyote nang kok malah. Ireng kok. Pas aku yo pas. Ning. Heh, enggak. Eh, aja dono ning ngene. Kok kok iki ana apa sih? Enggak. Ya, gede. Iya, wong gede, Mbak Ati iki, Mbak. Ayo. Cak gede-gede. Ya, cak gede, Mbak Ati. Ayo maju iki. Ora kena. Oke, ya. Ki Mbak Su. Ya, amin. Oke. Ki rezekine priyo Brenggolo iki. Ya. Eh, Soma kon rene nek ne mah ning ndi kae? Kok tak rene lho kok tak kok ngetok grong priyo entuk tiba. Gak nggih Bang Pri. Ora ora ejek kok. Aku ora nek man. Man, man. Ogak. Joplos ra popo to. Campur tahu campur apa. Gowo. Ya wae. Mangga. Adi urung ya. Gowo. Cekeli wan cekelian. Ya Adi. Gak roh bakule sing penting main kok nguri kari. Apa le? Darene. Bos apa kayak enek mbak enek anu enek mbak Nisa Angel kita era kita wes aku kono untuk 10 apa wes tak ngareni. Oke cek kodam ayo mangan pentol sing gede cam kodang kentol gede Aldi
Saya kecapek tak bakar sih. Iya. Tahu ya, Mas. Iya. Bocil cilik kayak bocil cilik. Bocil cilik, iya. Iya. Bocil nyedal loh, Mas. Iya, awal. Tak genepi 10 aku pengen ndang lat. Kurang lat. Sih enggak boleh tertawa lebar-lebar. Bringose hari mana kayak suram golo. Kenapa apa masak go lo enggak? Sunduke hati-hati lo ya. Sunduke hati-hati aja sampai nyogrok irung. Nyogrok nek bingose Aris. Aldi wis kecap cung, cung. Wis karek sing tuwek-tuwek nguri. Markona gawakno. Dulure Sunti. Sunti. Ti. Kayak Mbak Ulan urung, karek wong gerang-gerang kayak kono. Wes aku pelet. Matur nuwun Mbak Ulan nek tak wantemi. Peteng ya. Peteng ama. Baterene mang nek mekane flashe piye le? Ki gak ra. Ya wis heeh. Wala wong nek ra gudak. Oke, Bang Priyo matur nuwun nggih. Anu Bang lemah teles ya Bang sing kuasa sing bales. Ya sampean matur nuwun karo hamba Allah Bang sing maringi ya dongak-dongakno dhewe ngono. Muga-muga rezekine lancar. Amin. Terus panjang umur. Ada boleh. Besok borong nek. Oke. Wis Bang wayahe. Wayahe wis lingsir wengi. Ayo mulih Bang, mulih. Wis entek kabeh ebar. Wis bar aku yo ora ndek jaminan wong aku yo ora dodol. Wis nang kukut ayo kukut mulih ayo ngetril alon-alon. Wis berkah barokah iki. Wis hati-hati. Hati-hati di jalan. Wis. Engko nek ditakoki bojone mang aku lagi anu ada urusan, Mbok, ngono. Jajanku diborong uang. Iya. Wis hati-hati ya. Wis hati-hati, Mas. Oke, makasih. Berkah ayo hati-hati. Wis karek ada etok. Alon-alon, alon. Alon, alon. Wis pulang. Kata su gorene nduk. Kluk es ning kono gorene. Es. Es ning jowo kalau kok mandi. Kenapa es? Kenapa kowe kademen? Apa ya? Eh sesuk diurusi, Las. Anu sesuk diurusi, Las. Oke, ndelok di. Wes kek kono lek kek kono kok tak urusane sesuk. Nyati. Este pas loro karo makan kabeh pateni salah siji. Wes oke pemirsa, tak cukupi semene kontene dina iki ya nek andur pentol aku mang dingengei sesuk dinggo kelam. Oke, guys. Dik dingengei. Ya wis ya bos ya, yang ada di manapun berada matur nuwun, semoga lemah teles sing kuasa sing bales diparingi kesehatan, seger waras, panjang umur, sehat sak anak sak bojo. Amin. Sak penopenane, sak bisnisnya, sak papane. Amin. Iso ngeki iki lho, berbagi ning nggone bombongane maknya, muga-muga rejekine tambah lancar. Amin. Oke, sekali lagi ada yang mau somben iki, apa enek sing pesen? Somben pesenane sate Las. Amin. Iso nekakno bakul sate. Amin. Yo ndak pamrih. Eh gone anu Fajar. Nah, nanti sawayah-wayah ada yang mau pesen sate, bakule sate digoreni ya lah. Amin. Ya murah mungkin kalau enggak 600 mungkin ya berapa pokoknya lebih nanti nek sama ada kekurangan ya tak tambeli aku le wong ngonae. Pokoke nanti dijob sate ayam ke bumbungane maknya. Oke, jangan lupa di-subscribe, di-like, di-komen sing ngekei berbagi iki mang muga-muga lancar rezekine ya. Amin. Wis guys iki waktune wis malam. Aku tak jondang istirahat. Ya, oke, cukup sekian. Bila ada tutur kataku ora jelas, mohon maaf. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang selanjutnya. Wassalam.